Antasena Wadi. Lokasuta blangkotan terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye? Ming padhe gelem maringake karo Jagasuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake karo Jagasuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati. Setyaki. Siram nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki. Kanjeng Ibu. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati boten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki tadi tanggung jawabe Sadra Garbaruji menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati. Krana Kanjeng Prabu boten maringaken Sekar Jagasuma. Ajangipun boten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu jaba le jajale. Apa kekuatan malih.